tinggal janji ning saiki apa lali nunggu tak jadongi seko jago yen mendung kasili capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang kote padha lara lapa kejaman angalangan biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturunan sing digadhah biyen ninggal janji saiki apa lali nunggu tak dongi seko jago yen mendung kasili capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja dene ora ilang ngonmu padha lara lapa dejaman perjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi saiki langsing wah sadu ora ketemu sak poso kok langsing piye Bo maganti awakmu to ana oke halo aku langsing ya mbak iya ki nek keguguran gugur gunung gugur gunung ya assalamualaikum meni suarane lanang ngono jare mbah iki cah cilik-cilik meni suarane lanang apa genah apa tili jal ora pateni lho ayo padang urung wis ping 3 lemu kok sok atuh mbahku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki ning desa Kragon. Wah, wonge kompak-kompak. Wah, sing lanang bagus-bagus, sing wedok susune gede-gede. Saru. Wong wedok iki ra ono susune iki bencong kuwi. Wah, tili. Gudulmu mi. Isine ming gombal. Jare sapa? Aku wingi bar saka Thailand nih. Ana kono golek rasa ora gumon. Aku wingi bar sontek solikin kok. Ah, solikin mbakmu. Kowe iki Rene. Cik lo, cik. Ah, parani ya. Wah, bener. Terus.
Meni piye? Ara tak pentili rene. Mas, langsung mlebu ngombe wedang teh, Mas. Kena ada luar kowe, Mas. Wah. Nantang kok aku, pentili sisan gumoh kowe. Iki neng desa kene iki ge halal bihalal. Heeh. Terus Ya sing wong-wong iki aku turun asetan kowe, Ju. Sing nang kene iki mlebu pedak omah. Gus, pinarek Gus, munjuk Gus. Oke, aku ngono to. apa Gus apa? Ya Gus kebo to. Ah, Gus bosok. Ayo. Kok ngono kok Gus? Gus kok dis-disan bojone kancane barang dipangan. Maksudnya wis dadi rondo. Cahimu kowe kenapa kowe, Ju? Ngombe-ngombe wae, kurang cabut ngombe. Ya, Mbak ya. Mbak, I love you, Mbak. Alah. Kaya bagus-bagus kok kayak rupane kok silit waja ngono kok. Ayo, mending aku. Terus? Aku mencintai seorang wanita. Terus? Tidak mencintai seorang banci. Ora, aku ya dicintai para lelaki napa? Aku ya dicintai para lelaki. Itulah lelaki. Ayo, sing wong lanang sing matane lamur. Wah. Nah, ya ki nyenengi kaya ngene iki. Entah aku muga-muga wong kene iki Sapa sing meni expired? Ya, kowe nak mendem sesuk goleki aku awas. wah. Aja mendem Mas, kurang kuwi. Bu, Aku sing wingi wae urung bayar kurang 20.000 kok. ora cecok meneh kowe iki. Ya wes saiki lagune apa iki? Apa? Tak inbox awega bengi-bengi kok ngejaki VCS-an ya wegano. Oke. Hei, saiki fokus. Ayo prakanca. Ayo prakanca. Yo. Men sing nyanyi men gawean. Padha lanange kok ngejak VCS. Tak aleksisan ngono. Ayo prakanca ngaweruno rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji sira kelawan ngaji bidone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso ana ing bulan Ramadan kaping 5 haji kaping 5 haji lamun puasa kali negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal jauh dari pangeran ayo prokonco Islam rukun Islam ya iku 5 sadat loro rukun kan siji sira lawan ngaji lakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso ana ing bulan Ramadan kaping 5 haji lamun puasa piye Bu? Oh ya Ora kata-katanan. Wah. Dodene ora do duwe bojo kok kata-katanan. Ya Mbak Kam ya. piye? Ora glinting-glintingan. Oh, ora ngomah rano sing ngriye, Bos. Dikira. Oh. Nang omah ra duwe bebek e. Angkrem ki ane iki. Nggih dadi Aceh. Iki rane sunan-sunan iki. Wah.
Aku mau sakit wong wedok sing ayu-ayu ngene iki lho. Werohe kok mung Rahma itu. Nek Rahmawati beda. Rahmawati. Ya. Walah matane kaya barong seje. Padake opo ae. Iya. Ya nek bosen ro aku ya sesuk nak kono tanggapan ra tak jai. Beres. Wah, aku karo aku kisen-kisen iki. Ngapa? Mampir nang kono madang tanduk. Wah, sikae aku batin iki. Iki apa menungsa apa iblis iki aku ngono. Ayo matamu kira kuwi wong mangan wae urung kok menip tanduk ping pindho. Kok nek metu ditokke panitia. Engko padha siji tak metu digledah tase ana panganane pirang-pirang. Sapa sing arep gledah? Ora tak mapan. Nak wani. Mutah-mutah. Kowe arep gledah aku. Nyok tak bukake nyok. Kok ana kaya ngono barang iki kewan apa kuwi? Oh, mboten pareng kok cah cilik. Oh, sapa tutuke kowe kuwi, Hek? Oh, tak ambung sisan malah. Heeh. Wani kowe. Mlonyoh raimu tak ambung aku. Yo, sing pakem-pakem dhisik. Golek jalan-jalan karo dangdutan. Yo. Yen liwat aku kelingan ku kae biyen tak koleren ning cakak kebak tulisan werna apa tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo anggon tresno tanpa pantang tanpa kloso bote ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati nanti besok ora bakal lali iya kae bapak cerita wayah wengi nganti gagat rino catetan saya merati aku kowe dadi garwa liren neng gubuk asmara yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak koleren ning cakak kebak tulisan warna apa tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae aku andum tresno aku kowe dadi garwa bote taman asmara gubuk kae nyimpen wati ganti besok lumekan saiki gubuk kae kebatrita wayang bengi nganti katrina Mah. Kowe biyen kelingan nek nang gubuk asmara apa ora? Ndak kowe gubuke gubuk reyot kok, Ju. Aku ngerti. Semplok ngono. marai gubuke blandare tugel Bu Heeh. blandare tugel Nganu. Blandare iki boros. Asing numpaki negara-negara kaya ngono kok. Wah. Jenenge ra gubuk asmara. Gubuk derita to kowe.
Rene ya meng hula-hula. Ya ora apa-apa ming 20.000 teko gubuk reot ora apa-apa dadi kok. Sementing kan metu. Metu tute. Ngene iki sing kemarin rusak-rusake barange begakas wong lanang. Ya ora. Jare sapa wong lanang ya butuh kok. Hei, Salahe dhewe. Hey. Wong lanang dandan kok ditumpaki. hei, Cu. Napa? Aku kuwi kaya ngene iki biyen lek supet nang tenggon, Bos. Aku ora supit kok. Dikletak kirik nang mburi omah kae. Arep Pantesan. napa? Oh, mugano kirike kejang-kejiang. Tandani. Iki lho wis tau weruh aku. Sapa? Iki Yanto. Wah, itu apa kuwi mono? Aku wis percaya. Malah mrene ngene. Mak, kok bentuke beda karo nggon aku. Oh. Mending ngono jare. Kan, kaya ngapa bentuke ya? Tenan, nggon aku ki bentuke ping. Kan, Jare sapa expired? Rene tak ndari tak bukake rene. Nak wani. wis bentuke Eli, rambois kecing meneh. Ya jare sapa? Jare Yanto. Oh dari Yanto kecing kok Yan. Ya sesuk ora sadu dilatih ya Yan. Maksudnya dilatih es krim. Heeh. Yo, siap gak? Keren Cepat, pripun, cepat, Mbak? Mbak. Keren pripun? Wes, Oh ya. lagune wajib main. Wajib main. Alah mbok meneng Bu, marahi aku kepesing ya Bu. Elek-elek iki biyen balane Noah iki. Apa bolane Noah? Oh Noah aku dengon-dengon kentek jenenge Noah e. Samplok piti kowe iki. Oh wah jan mari geblet rene tak teleki kene. wajib bayi lanang wadon durung ilmu wajib nyai lanang wadon durung ilmu aja leren yen durung rusak bodohmu aja leren yen durung rusak bodohmu wajib ngait lanang wadon durung ilmu wajib ngait lanang wadon durung ilmu aja liren yen durung rusak bodohmu aja liren yen durung rusak bodohmu wajib ngait lanang wadon durung ilmu wajib ngait lanang wadon durung ilmu aja leren yen durung rusak bodohmu aja leren yen durung rusak bodohmu Robi iku asale gawe wenang Robi iku asale gawe wenang Dina mengesuna Apa mah? Bu, muridmu apa? Iki lagune piye? Wes rasa padu, wong variasi baru kok padu. Kan Rahma ki ngalamun. Delok kok lucu. Wah, iya, delok lucu. Jam aku ndak stres, kebo stres. Dadi wong atiku nalikane pisanan ketemu pegel boyoke wong ayu dadol aku padha ati siang ringan dalu yo dino
rasa tumete sing kalbu ku yang isa koro kadesa rote atiku Ento jampi, mong ento jampi, ati sawiji, najan apa tak lakoni, satu kami darahku, diramu, dadiane ipenku. Gusti lali tresnaku ki mati yo dipilih wong atiku iya kepisah ketemu bisa ketemu aku setati aku yang lalu kinan panci tumete sing kolku lir nguyai sekara datas bisa kula ke atiku tak lakoni asik sabdo panitolaku dadya ing sisiku mugi Gusti nilani tresnaku ki Dimi ibu, dimi isek kuwi. Mama, Yu ki, kebo ngelak kebo mendem. Ketara mubengi munggah pindho. Mah, bolamu semaput. Gelegekan bawang mbok. Kelek iye. Kalaban. Ana sukete apa ora, Bu? Bu, ana sukete apa ora? Bedane apa to, Bu? Bedane apa? Apa ngono dibilahi mendalik? Gajal baleni nek wani. Kae. Hola holo. Baterene entrek Mas, baterene. Cek. Baterene, Bos. Cek. Syukur kowe. Ngatasi ora. Cek. Cek.
Iki lagune apa iki? Mafailatun. Cik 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 ya. Sik alon-alon iki gak dipriksone. Sik lah, alon-alon Bu. Mbekku telake ndak lara kok. Ayo to, Bu. Hei. Cedake Mafailatun, cedake sithik. Nah, kuwi. Iki doe kene mburi dhewe sapa? Entek. Mburi dhewe sapa, Bu? Alah, padune kok kreyok kowe. Kreyok. Mafailatu Baleni Bu, mencilik kowe Bu. Ora. Iki sing joget lek pacane ket mau sangar-sangar kowe jogete hola-holo. Wah iya, nanti yang iki etok-etok kok. Kowe iki mau mendukung apa piye lho? Lek kowe anake kok pasak. Lagune sing rada sing cepet. Nang kene iki utang desane dhewe kok joget hola-holo. Banterke musike. Sik sik. Sik. Sing banter musike. Masa kebo suarane ngono? Iki sing imut-imut kok iki. Apa iki lho to ketiba tak ngono ya. Coba gudel. Suarane wuk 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 wuk. Tuh. Wong suara kebo kok wuk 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 piye? Apa iki? Anakmu lanang. Wis to. Bu, ya Irfani saiki. Oh. Lek madang, Bu. Nang wetan lho. Oh, iki ana requestan njaluk mlaku sik Palestina, Mbah. Heeh. Saka kanca-kanca sinari, Mbah, Candi Mulya, Mbah. Yo disengkuyung bareng-bareng. Sana kadang donya iki sing ana pepalang nyatane Palestina isih ana perang terus ki kena sambung wis kinaris nyata Palestina dadi tangi yo kaya Palestina ketakan iblis kaya ngapa sing rasake caritane kono warga mung kasibe wis keluta-luta ceritane Israelnya tak kejane
ora ngelingi para warga dadi bebantene sana kadang donya iki wis akeh pemenang nyatane Palestina isih ana perang wis dinarik Palestina iki lagi nangis kaya Palestina katakan iblis apa sing rasake cerita kono dari hati Israel tapi menuruti marang hawa nafsune rakyat iki ora warga dadi bebantene Akeh piye kae piye Bu urusane Bu durusi sik Bu kae Bu tuntak teko kendang tok misal sithik buka sithik buka sithik buka sithik buka sithik buka sithik buka sithik Pidon sithik tengi. Aku ora omong kowe iki karo aku. Aku kaya omong wis ngono. Pidon sithik tengi. iya Hop. ana cah cilik mburine ana cah cilik kayak balik sik Yal rene terus tak sosok Asik. Hop. Tak ngono kuwi. lha apa le Tak ngono kuwi lagune iki aja sing ngono kuwi. aja ditiru ya Nang aja ditiru Karo donga, Dik. Wah, hei, tak mlakune ngono kuwi lagune ora ngono kuwi Ju. Tenan, saben malam Jumat ahliku para mulih ning omah. Kanggo jalo donga wacan Quran najan sakalima. Hop. Setan kowe ngono kuwi malaikate bingung. Balekke. Lek balekke piye? Oh, denger matrit. Yo, lagune sing apik. Yo, tak dung Ramadan kaya wong edan. Majune terus. Nang ngene iki nanggap uang ora nanggap ledek kethek, Je. Heeh, ya yang ya. Heeh. Wis lempet kerean mah. Repetke. Yo, lagune apa meneh iki? Dhuwur kena, ngisor kena. Wis. Sikak. Alah. Engko tak segap nang pasar kowe. Yo terus sih. Ya Irfani ronce kembang modale
Ojo sira blenga-blenga miturut dawuhe pangeran. Monggo lupa ingkang sekeca urip kita ing dalam donya ora suwe amung sedelo. Ya Irfani ronce-ronce gambar wangine ubiar-ubiar kumilan. Ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce-ronce kembang kembange muda-muda gemilang. Ojo sira benga-benga miturut dawuhe pangeran. Ojo diseneni. Pancen ngono kuwi kan. Meneh. Jajal joget. Jajal joget. Joget. Tengah, kebokon tengah. Joget tengah. Ini, kok tak sawer wis, tak sawer. Ya, siap. Oke. Bu, goyang guyu kesen semro sliramu ngono. Ya Irfani ronce-ronce kembang wangine ubiar-ubiar gumilang. Ojo sira menga-mengo diturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce-ronce kembang wangine ubiar-ubiar gumilang. Ojo sira menga-mengo diturut dawuhe pangeran. Hop nuruti kok kebo-kebo keplok-keplok penak. Bu, aku nih mbak kon diet. Iya sayangku. Ngono lho perute. Arep duit yang Sesuk diet. aku kowe celatan nama coy aku. Kok sik dek karo mbak aku karo jijik. Kowe iki gelek-gelek anakku semangati. Ya tak semangatmu. Yen arep crita karo sapa yen ora crita kok saya nelongso. Oh saya suwe kok ngene rasane kelingan kenyokang kepati-pati Yen ora sambat wis ra kuat arep jaluk tulung bingung leku nembok butuh kasmaran kenyokang kepati-pati tindak tanduke saya ngremenake larang esme ngrekatake yen arep dina karo sapa arep jaluk tulung bingung leku nembok saya suwe kok ide rasane setino-tino penglatoni wae yen ora sambat wis ra kuat arep jaluk tulung bingung leku nembok. Oh saya suwe kok ngene rasane kasmaran kang saya kepate-pate tindakanku larang dadi gawe
Biya piye aku pasrah lan lilo tidak tangguhi soyong beraki larang sewe deketake ya lepo mimpi ora apa-apa yen ati iki iso dadi leko dheweke teko lan kondo yang tresno iya piye aku pasrah lan lilo. Apa warokan apa? Oh brodut. Dadut meneh. Iki mlebune arep sigro-sigro apa-apa. Salam kami, salam bahagia, selamat datang semua. Kami api semua, kedatangan ibu dan bapak. Bila ada kesalahan kami, untuk mohon dimaafkan. Di tempat kami, salam kami, salam bahagia, selamat datang semua. Biar hati kami semua kedatangan ibu dan bapak. Bila salah karena dimaafkan, salam kami semua. Slompret. Iki arep dadi ora.